Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah amma ba'd. Untuk semua sahabat sang santri, semoga sehat selalu, bahagia selalu. Ingat, selalu jaga kesehatan rohani dan jasmani. Insya Allah selamat dari semua balak bencana. Jangan lupa banyak sedekah juga, itu paling penting. Itu pesan saya untuk semua sahabat semuanya yang ada di manapun berada. Ini ujian buat kita semuanya. Virus ini ujian buat kita semuanya. Jadi kita harus waspada wajib, takut, terlalu takut jangan. Tapi waspada wajib. Jadi antara takut dan waspada itu beda. Kalau takut nanti timbulnya malah jadi penyakit sendiri. Belum apa-apa sudah penyakitan. Belum kena corona tapi sudah sakit duluan, itu karena takut. Kuatkan iman, kuatkan imun kita, insya Allah selamat semuanya. Hanya itu pesan saya. Ini malam ini sang santri berada di kota Blora, desanya nanti biar beliau saja yang menjelaskan. Ini di tempat kandang kambing. Ya, sini banyak kejanggalan, banyak mati yang nggak wajar. Mungkin lebih jelasnya biar beliau sendiri yang menceritakan. Selamat malam, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kali Bapak siapa? Indra. Bapak Indra. Monggo. Ini yaitu Desa Temurejo, dukuhnya Punggur, Tegalan. Di sini tempat kandang kambing keluarga. Kurang lebih ada 25 kambing yang ada di sini. Tapi dalam setahun ini, sebelum setahun sudah ya, ada 12 kambing yang meninggal yang tidak wajar. Tiap ada kejadian-kejadian aneh antara 2 hari 3 hari kandang kambing ini malam pasti ngembek semua, berteriak semua. Nanti selang berapa saat pasti ada yang meninggal, entah 2 atau 3. Kadang ada yang keluron, belum saatnya lahiran sudah lahiran, dan ada keanehan-keanehan tiap keluron. Kadang telinganya hilang, terus nanti belakang butung, istilahnya punggungnya itu bolong. Itu berapa kali kejadian aneh. Tiap ada kejadian-kejadian tiap malam yang agak aneh, saya sering ke belakang, ke kandang, sholawat. Tidak berapa lama, istilahnya orang Jawa lerem lah. Tapi nanti jeda berapa hari berikutnya pasti ada yang diambil, entah 1 entah 2, pasti itu sering. Saya sama minta tolong sama Gus Imam, sebetulnya apa yang ada di sini di kandang saya, di pekarangan saya, karena bertahun-tahun saya dari pertama ternak ayam tidak pernah namanya ayamnya modot istilahnya. Nggak berkembang, mengkeret. Mengkeret. Iya, ternak lele juga sama. Musang, ada yang musang pandan, ada musang akar. Itu ada sampai ada 8 musang, sekarang tinggal 2. Terus saya beralih ke kambing ini. Kalau dihitung-hitung juga harusnya kambing sudah hampir 30 lebih. Tapi kemarin saya hitung dari ini hampir 12. Belum ada setahun sudah 12 meninggal. Berarti ya, hampir setiap bulannya satu. Aja. Ya, nanti kita cek aja. Kemarin sempat sih Pak Indra ke tempat sang santri dicek, tapi belum tuntas karena mediator kami kepanasan. Nanti mudah-mudahan nanti lancar semuanya, mohon doa restunya. Amin. Mudah-mudahan terkuak misteri yang ada di kandang sini. Dan jelas kronologinya. Insya Allah ada jawaban dari semua misteri ini. Amin. Terima kasih, Pak Indra. Jangan lupa bahagia, sehat selalu. Siap. Seperti biasa, kita tarik lihat mediator. Aduh. Mic. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Semua yang menghalanginya, semua yang terlempar, semuanya, dan semua penyusup, semua yang terlempar keluar otomatis. Allah Rabbi, mulai gak enak. Bismillahirrahmanirrahim. Semua yang mengganggunya, minggir semuanya, minggir semuanya. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Energi negatif terkuat yang bikin ternak di sini meninggal, ketarik siapapun, ketarik ke tangan saya. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Allah masuk. Bisa bicara bahasa manusia. Siapa iki? Jujur. Wujudnya apa? Iwe gombel. Gue paling gede nih kene. Iya. Selain gue siapa nih kene? Ora ono kejaba aku. Sing paling gede kowe. Iya. Saliyane sapa? Ora ono. Ya terus sing sering njukuk kambing sapa? Aku. Mangani aku, sing mateni aku, sing ngisep darahe yo aku. Ana apa kowe ning kene? Ning ndi manggonmu? Pojokan seh kono. Iku karepe sapa? Karepmu dhewe apa karepe sapa? Karepku dhewe. Kalau bohong otomatis terpotong jadi 10. Karepku dhewe. Aku golek mangsa. Mosok kowe mangane wedhus? Pokoke bangsa kewan-kewan. Dadi santapanku. Kan akeh kewan ora kene tok. Kenapa kene tok sing dadi? Aku wis kadung ndok kene wis koyo dicepaki. Nek liya-liyane ra koyo ndok kene. Ndok kene padha karo aku iki dimanggakno. Bismillahirrahmanirrahim. Iman Islam masuk Allah. Apa iki? Ajaran Rasulullah Muhammad masuk, dirasakno ini ajaran Rasulullah. Mbok kei apa? Dirasakno sik. Mbah kaku awakku. Dirasakno diterima. Dono dhisik. Iku Islam, le. Itu Islam, rahmatan lil alamin, damai, tentrem, sejuk. Dirasakno. Bisa merasakan ajaran Rasulullah Muhammad, dirasakno iku ajaran beliau. Piye gelem? Moh. Napa? Dirasakno sik. Awakku tambah kaku. Ora, dirasakno sik. Wis tak rasakno. Tapi tambah kaku. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Gen lemes awake. Kakunya hilang. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla. Asyhadu alla. Ilaha illallah. Ilaha illallah. Wa asyhadu anna. Wa asyhadu anna. Muhammadar Rasulullah. Muhammadar Rasulullah. Sempurna imane islame. Wujudnya berubah seperti manusia normal. Makin lemes tubuhnya, makin enak rasanya. Dirasakno. Kene mulai kapan? Tahun setengah. Tahun setengah apa? Kalau tahun setengah, Setahun punjul ngono ku. Makane kon ndi? Teko ndi asale sarung kene ndi? Aku saka dalan berkelana. Lho iso ning kene. Lah kok manggon kene? Ha wis tak omong ndok kene padha karo nyugoi aku. Mesti ana sing ngongkon, ora mungkin. Ora ono. Sak urung-urung iku? Sak urung-urung iku aku mubeng-mubeng golek mangsa. Wis Islam ya, enggak boleh bohong. Iya. Aku rambodone. Saurunge niki kambing kan ana pitik, ana lele, ikan, ula. Iku ndok kono, ndase ndok kono buntute ndok sebelah. Ubeng bener. Lah Ula kok ndi ula? Etoke sangka wong. Wong. Ya, delean. Tapi aku wong kan wong. Beda ndek. Iki masalahnya kan biyen niku keting karo sampean ndok kene ternak-ternak asline. Ternak ayam itu. Ndase ana gembunge ora ana. Gembunge apa? Maksudnya teleh. Ayame gak ana anu. Tinggal anu itu. Lehernya. Katanya Pak Hendra pernah ternak ayam itu badannya hilang, tinggal kepalanya saja. Ya Allah, aku mah. Lah kok mangan kok gak tanggung-tanggung, kok gak sandase. Ora ngerti sing mangan kupinge wedhus iku ya Allah. Aku nok nyesep-nyesepi getih tok. Aku butuhku getih. Ora barang ora. Sapa? Keluargaku barang. Pernah gak keluarganya enggak? Aku ora. Aku butuhku getih. Ya nek ula iku ganggu enggak? Ula iku sing gawe ontran-ontran rumah tangga omah kampungan iki ya ula iku soale dekne ditugasno. Nek ula iku wis suwe. Wis suwe sadurunge aku wis. Ular itu berarti saurunge kowe ning kene wis ning kene ulane. Kene. Berarti tuwa ndi kowe ula? Posisine saikine. Nek tuane tuwa aku. Berarti anak buahmu iku saikine. Ning ilmune dhuwur kono. Oh, dhuwur kono. Heeh. Banaspati barang ora? Selain ula, salene wewe apa aneh ning kene? Ono Mbak Yu, Mbak Yu. Mbak Yu, Mbak Yu. Endi? Dari mana? Ya tunggale wong iki mau. Anak buah ula iki mau disebar tok kene. Pokoke omah iki kampungan iki digawe panas. Iya biar engko tak tarik ulane. Ben jelas. Sampeyan wis Islam ya, enggak usah ganggu ning kene mana ya. Nggih. Manggon ning kono ae, ning gone ning pondok kono. Didelok gune kok. Bisa melihat apa yang saya lihat. Iku panggone ning kono iku. Nggih. Duwe anak buah gak kowe ning kene? Aku Ijen. ijen. Ya wes, gen ulane tak lebokne, sampean metu ya. Otomatis kok. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Sosok ular yang ada di sini yang mengganggu di tempat ini ketarik. Allah, medun, Mbah. Diam di tempat, nggak bisa kemana-kemana. Semakin bergerak, energinya kesedot dalam bumi. Pita suara tersambung. Iso bicara bahasa manusia. Pirang tahun dok ini? 5 tahun. Mantan punjul. Giling-giling. 5 tahun. Oh. Ini kene ana apa kok bisa ning kene? Kenapa kok manggon ning kene? Kenapa? Aku diperintah. Diperintah untuk apa? Kon gawe panas kampungan iki. Nggih panas. Tujuannya apa selain iku? Tujuane yo ben minggat kok. Oh, ben pindah kok kene. Semua ikatannya dengan siapapun terputus, dengan dukun manapun terputus, semuanya ikatannya, tugasnya hangus semuanya. Wes, nggak ada ikatan apa-apa mana saiki mbek sapa wae. Lah kok gelem kowe dikongkon ngene? Aku gak gelem terus piye? Aku ora iso apa-apa. Saiki wis gak ada hubungan mbek apa-apa mbek dukun, mbek sapa wae gak ada hubungan, gak ada ikatan. Wis merdeka. Gelem ora dijak Islam? Selalu dipantau. Selalu dipantau. Berarti iki didelok iki. Saiki dipantau saiki ne. Bismillahirrahmanirrahim. Semua yang melihatnya, dukun-dukun siapapun yang menyuruh kamu, semuanya tertutup matanya, gak bisa melihat kamu. Gak bisa lihat lagi sekarang. Dimanapun berada kamu gak bisa dilihat sekarang. Eh? Punggung. Kenapa? Diapakno kowe? Diapakno? Tubles. Yang menyucis terlempar kembali ke asalnya. Allah. Gelem gak melak Islam biar selamat? Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Tiltno. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sempurna imani Islami, syariat Islam masuk, hakikat Islam masuk semuanya. Zikire, salate, ilmune lengkap. Mesti berubah kaya manusia normal. Ayo lungguh ya. Ayo duduk. Powernya bertambah, energinya bertambah. Anak buah cari ini kabeh. Aku dok kene nganti wis sampe kuat ngendok, dokku tak jiwes. Iya, ngendok kene, cukup doke. Anak buam sing ndok kene, bawa-bawam cak rene kabeh ngumpul kabeh. Pocong. Ana pocong. Malah tamu kon coba ini. Apik pelek. Ya Elek. Delok. Nek tujuane elek otomatis terlempar. Nek tujuane apik ora apa-apa delok. Nonton tok. Pak Indra mungkin merasakan, Pak Indra mungkin merasakan. Saka sebelah desa iki. Asalmu kon ndi? Dari mana? Sebelah desa iki. Desa. Saiki udah Islam ya, nggak boleh ganggu manusia lagi. Nek sing wedok iki sapa? Sing iya, wong jere ana mbak-mbak. Sapa iku mbak-mbak? Mbak iku ya Kunti. Oh, Kunti. Ana pira? 18. Berarti sing ndok omah barang iku, sing sering ganggu Pak Indra sapa sing sering narik-narik sikil? Ya. Serene kabeh. Wis. Dijak Islam iku diajari Islam. Kabeh sing gak gelem pindah kabeh. Surah gelem Islam, kek alas kabeh, gen jaga alas ndoro gen aman. Gelem kabeh. Ya. Lah Kunti iku kan ndi? Ya tunggale, Kunti tunggale sampean. Makan wong. Terus nek ana wang-wong ciblok nang kamar mandi. Ya, itu yang di rumah itu ditarik semuanya. Iya, yang di rumah tarik semuanya ya di rumah. Wong 18 iki pokoke gawe desa suara sing apa? Ya iki. Ya di rumah itu sekalian ditarik sing di rumah, sing sering mengganggu keluargane. Semua negatif dalam rumah ketarik semuanya ke sini. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Matane wong kuwi. Matane wong apa? Apa iku? Jadi tahu. Dilihat. Banaspati. Oh, Banaspati. Ning kene to dhisik. Berarti di kandang ini Banaspati ini asale anggone. Tok pojokan. Kono. Saiki ne manggone ndi manggone? Kono. Pindah kono. Ngarep. Otomatis jadi dingin. Banaspatinya berubah. 10 tahun dhisik ana ula ijo jumlahe 9. Dulu katanya 10 tahun yang lalu ada ular hijau 9, Pak ya. 9. 9. Tiap ketemu diusuk satu itu aja, direng satu itu. Bertempat di satu tempat, nah. Direng. Apa itu? Ya iku aku. Kowe. Ula ijone mateng. Lah iki ndokku. Ndokmu. Jumlah 9. Oke. Isih ana apa ora? Anak-anak ndodoke anak-anak sing kene. Kaono wis tak kabeh. Ya wis. Berarti tujuannya awal iku mau biar keluarga sini pindah, biar ke di sini. Wes, sing penting Maksudnya piye? Ana sing Oh, ono sing. Ya udah, jangan ke dalam lagi, ya penting udah netral semuanya. Wes, saiki ne sampean manggon kene apa manggon ning nggone sang santri? Manggon kene tekek nggon. Di Zoom gak apa-apa, derek gak apa-apa. Asis takon jarene mediator kon Zoom, kon ngerikno. Nek digelandang piye aku nang kene. Powernya bertambah, makin kuat energinya. Makin kuat energinya. Karek kowe manggon kene ora apa-apa. Balas budi aku tak tengok-tengok kene. Balas budi atau tengok kene juga kene ya. Pakai apa juga pojokan iku, musolane lengkap, tempat ibadahe lengkap, tempat tinggale lengkap iku pojokan iku. Sak anak buam, sak anak-anakem jak kumpul kabeh ning kene. Dipimpin ya, kowe sing mimpin. Nek sing ganggu tempat kene ya dibantu sing di omah ben gak diganggu maneh. Nek ana apa-apa mara ning Begojo gak apa-apa. Semua pasukannya, anak buahnya, semuanya power bertambah semuanya. Ya Allah, bertambah energinya semuanya. Makin kuat, makin kuat. Otomatis nek sampean khianat, ilmunya semuanya kembali lagi ke Lauhul Mahfud. Ya, diamalno iku salate, zikire, ya. Janjiku aku tak bantu bapak iki. Ya. Mbon, Mbah. Ana sing diweling? Ana pesen apa? Kalau keluarga? Ana. Aku salah, aku tak cukup petarangan kene. Untuk menebas kesalahannya, si ular ini, dulunya ular, sekarang udah nggak ular lagi, mau menjaga tempat sini. Ya nggak apa-apa, niati bantu, jangan minta apa-apa, jangan minta imbalan apa-apa. Nggak, ada Islam nggak boleh minta imbalan apa-apa ke mungkin untuk menebus kesalahan sampean. Mergo aku dhisik mateni kewan, mergo aku ya butuh mangan. Mergo aku ditugasno kon ngrusak. Dhisik ditugas kon ngrusak, saiki beda tugasnya ya. Saya membantu. Siapapun yang membutuhkan dibantu. Mungkin nggak hanya keluarga sini, bisa juga lingkungan sini nggak apa-apa dibantu. Sampai juga wilayah kene nggak apa-apa. Pamitan ya. Manggone iku, pojokan iku. Jak kabeh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah. Efeknya hilang, efeknya hilang. Tak tisu. Alhamdulillah berjalan dengan lancar. Mudah-mudahan nggak terjadi lagi kejadian-kejadian yang di luar logika atau apalah. Yang penting tempat ini aman buat peternakan, buat keluarga, semuanya insya Allah sudah netral. Sekali lagi kebenaran hanya milik Allah. Saya hanya hamba biasa, ya tempatnya salah dan khilaf. Sekali lagi mohon maaf. Selalu jaga kesehatan, jaga lingkungan, jaga keluarga, semuanya. Kita saling mengingatkan, saling menyemangati, jangan saling melemahkan, jangan saling bercerai-berai. Insya Allah Indonesia aman. Ingat, jangan bercerai-berai. Insya Allah Indonesia aman. Walafu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.